Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul lil ladzina la yu'minuna malu ala makanatikum inna amilun wantaziru inna muntazirun. Lompat Pak. Bener loh. 100 tekan 100 Wakul lan ngendika sapa sira Muhammad lilladzina kedue wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzin bihadzal haqqi kelawan ikilah kebenaran. Lehmu ngendika ngene Muhammad, ikmalu padha ngamalo sapa sira kabeh ngalamakanatikum ing ngatasé panggonan nira kabeh. Ae tegese sabitina padha utawa wong sing padha netepi ngalahalatikum ing ngatasé tingkah ira kabeh. Wahia hale utawi tingkah iku al kufur. Inna setuhune utawi ingsun iku ngamiluna wong kang padha ngamal ngalahalatina ing ngatasé tingkah kita. Wahia utawi tingkah kita iku al imanu iman. Awil makna utawa maknane ifngalu padha nglakonana sapa sira kabeh kulama ing saben-saben barang takdiruna kang padha mampu sapa sira kabeh ngalaihi ing ngatasé ma fi haqqi ing dalem hak ingsun minasyiri saking gawe elek. Fanahnu mongko utawi kita iku ngamiluna wong sing padha nglakoni ngalakudratina ing ngatasé kemampuan kita.
Wal muradu tawi sing dikarepake bihadzal amri kelawan ikilah perkara iku atahdidu tahdid ultimatum. Wes iki dipremo piye-piye wis ra kena ya. Wis wangel akhirnya terus ditutup rembuke. Iki tak ning akhir surat Hud terus tutupan rembuk iki jenenge. Wis dikai gambaran nabi-nabi sing sadurunge umate Kanjeng Nabi niku dikai pitutur-pitutur sing apik banget. Piye-piye ming ora nampa, piye-piye ming nyengiti, piye-piye ming maido. Akhirnya is ngene wae lah. Saiki kowe do nglakonana ana ing dalem fasemu kabeh. Ana ing dalem panggonanmu kabeh. Nglungguhna apa sing tok antepi nglakonana apa sing tok anggap kuwi iki apik karo sing tok anggap kuwi bener mungguhmu. Wong nyatane nek dikai pitutur diguge ra nampa selalu ngalor karo ngidul, selalu ora cocok pahamane. Mula kowe do nglakonana apa sing mbok lakoni kuwi sesuai fasme. Kowe kok ngemohi Quran, kowe kok ngemohi derajat kenabiane Muhammad. Ketemune kufur lah, wis garis besare milih kufure, milih moh karo Kanjeng Nabi, milih moh karo wahyune Allah, ya sudah antepono kuwi. Aku ya tak nglakoni apa sing dadi tingkahku maupun sing dadi kahananku. Karena dikai wahyu pisan aku tak ngimani wahyu kuwi, ping pindhone tak nglakoni apa sing dadi dawuhe wahyu, dawuhe Quran. Sisi lain kowe seprene gawe elek nang ingsun monggo Kanjeng Nabi ngono. Mungsuhi ingsun ya monggo. Nang jaba-jaba ngelek-elek monggo. Wes. Nak nang kene wae ndungkluk. Iki umate Kanjeng Nabi kok. Iki umate Kanjeng Nabi sing disenen iki. Kok terus kene nyaut ndungkluk jak ngantuk. Iki umate. Ora ana hubungan karo sing do ngaji iki. Nek iki apik kabeh ora ana sing maido. Iki jos kabeh. Wong iki sing diseneni iki umate Kanjeng Nabi kok ya. Mula matak dirunang alaihi fi haqqi minasari. Apa sing mbok mamponi kuasai, kowe mampu nglakoni wujude gawe elek ingsun. Gawe elek ingsun iki mungsuhi ingsun, nyengiti ingsun. Bahkan gawe program piye carane muntes ajaran-ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane dipuntes. Utawa gawe program mempengaruhi warga men supaya ra nderek. Malah sing bener dianggap salah, sing salah dianggap bener. Sing hak dianggap sesat, sing sesat dianggap hak. Diwolak-walik ora karu-karuan. Sing ra durusi malah durusi. Sing durusi mah ra durusi. Ketoke bingung jenengan ngrungokke iki manah. Lah saiki ra modele ngono kuwi sing ra kudu durusi malah diurusi, sing kudu diurusi malah ora
diurusi dadi kuwolak-kuwalik doen. Cara contone ngono urusan internale orang lain kita cawe-cawe, kita cemuwit, kita komen. Kamangka niku urusan internal. Gimbasan urusan sing umum delik-delik. Gawe sarana ngaji niku nyaman, gampangane ana pengumuman program ngecor ngono mah meneng wae ra usum. Upamane ora tenan iki ming men penak le mahami kok yo men iso milahke ndi sing umum ndi sing internal. Men penak banget kok le milahke iki. Anu to aja baperan to. Ngaji kok le baperan banget lho. Iki urusan umum, gampangane ya kuwi mau urusane iki jelas. Sing ngurusi ora mung wong siji jenenge pengurus. Ku berarti nek sing ngurusi wong akeh urusane urusan umum. Iki urusan umum. Diumumke gampangane iki arep ngecor nggo gawe nyaman sarana ngaji, nggo gawe nyaman sarana netepi dawuh Gusti Allah. Butuhe yo semen koral pasir tenaga, butuhe mesti kuwi. Dadi ngreng-ngreng iki butuh semene, ayo do disengkuyung ngono kuwi iki tok rae ngorok kae kok diomongi ngono. Basan sing dudu urusane malah durus. Wujude urusane pribadi kanca ngaji, urusane pribadi tangga teparone. Ngantek urusan pribadine tangga kowe iso nerangke, iso ngomongke. Iki ra jenenge sing ra durus. Dadak melu ngurus, sing kudu durus malah ora melu ngurus. Lah wong urusan pribadi banget kok iso ngerti. Ngerti ora kowe le pipine rada abang ireng kae lho. Lah ngopo? Oh, karang demben diantil sing lanang sih. Kok iso ngerti kowe? Kuwi iki urusan jero banget lho, jerone keluarga. Lah kok dadi malah komen. Iki kok ya isa-isane le ngerti nek pipine rada abang le muni diantil sing lanang. Padahal mlaku ning pawon njegluk anu lho kae asline iki. Njegluk pring sing nggo sampiran kuwi lho. Lah kok omong le muni diantil sing lanang, kok le jeru. Dadi apa-apa diurusi. Sing wedok ndilalae pamit karo sing lanang rewang nang gone wong tuane kono. Wong tuane iki masalahe omahe anu kono. Lor Boyolali kono. Omahe. Sanding Kemukus kono. Lor kok ya. Alah meh ngendi kae jane. Kidul Bawen kae lho, kidul. Lah kuwi iki karo sing lanang pamit aku arep prewang masalahe adine Simbo iki wis rada gedhen. Dadi paling cepet 4 dina gedene seminggu. Sapi
Sing lanang yo arep ngebis apa tak terke. Ora aku ngebis wae. Akhire lunga rewang tenan. Lah iki tangga teparo le ngomongke iki ora ngerti-ngerti yo ki wangun kok nek urusan jero kok. Sing wedok iki saiki minggat kok yo. Gula kok iso. Lah sing jak omong ya kepo. Ya takon karo nerse-nerse. Lah ono apa sih kok ngentek minggat iki? Oh, alah ketoke halus kok ngono. Kae ku utange ngendi ono. Yo diutangi konono. Mula ngantek lunga yo pendhuwek dina ana sing nagih wae kok. Lha ketok ora tau ana sing mara. Arep negeri sak yo liwate telepon. Urusan jero wis kleru durusi. Kerep sing do ngono kuwi. Kerep tenan lha niku sing jenenge tajasasu, tahasasu. Iki do neliti, do metani, do ngonceki nek bahasa sing saiki do kepo ya kuwi. Kuwi iki jan urusan iki urusan jero banget. Ning jenengan nek do omongi angel iki lho. Isih ngurusi kok ngono wae, gek engko nek rada ngerti ana benere sethithik ngono saka omongan sing hubungane niku ngurusi jero rada ngerti tur ana benere titik terus ngleling kae. Wong jenengan ngerasa bener kan ngleling. Nek domongi kok le domah itu. Wah, gleleng kae. Akhire sesuk sing disengiti kuwi wong rada sengit kok terusan biasane ngono kuwi iki rada sengit. Kanggonan kumpulane ra mangkat dosen. Menanam kebencian berawal saka maca sing ora kudu diwaca, berawal saka jenengan ki ngurusi perkara sing ora kudu didurusi. Dadi mbrentek dosane ra umum. Sekole ngurusi kuwi wis dosa karena padha karo ikut campur urusan dalam. Wis duduran ae ning nekat kuwi wis dosa. Terus kedua, ngerasa sengit, ngerasa kecewa kuwi juga sudah dosa. Ngopo sengit ra ana urusane kok sengit. Ketiga, menanam permusuhan kono ndek acara apa-apa jenengan ra nyengkuyung ora teka ngantek kanggonan dasa wis mawe trima ra mangkat. Lha tetep meneng wae do krasa iki. Meneng wae kuwi dosane mbrentek ora krasa gara-gara jenengan salah laku berawal saka wujude ngurusi perkara sing ora kudu diurusi. Domongi ngeyel dipok saiki ya wis kowe nglakonana apa sing mbok lakoni sing mbok anggap bener sing tok antepi kita Kanjeng Nabi sak umate ya tak nglakoni apa sing utawa sing mampu dilakoni. Wujude ngimani wahyu, ningkatke ling ibadah, taat karo syariat. Wis penak banget. Kula milih melu sing iki aku. Melu Kanjeng Nabi napa? Ningkatke ling ibadah, ningkatke cerak-cerak roh Allah nyalangi ngamal sing ngen-ngen kula iki pokoke sesuk nek wangsul iki kena nggo sangu. Bela apa ya? Weh, lah kok ling-leling jenengan iki engko ki ngerti sampun kapundhut wangsul. Disiarke jenengan ki kok ngleling. Rumangsane arep ngono kuwi terus. Kamangka sampun kapundhut wangsul, jenengan langsung ngrungokke. Jebul almarhumah mesti wedok.
Bapak ora kowe. Angger almarhumah mesti wedok. Ha sing dipikirke kuwi sing kena nggo sangu nek kula nek nggo urusan pribadi-pribadi tangga, urusan jerone kula ora pengin ngerti pancen wegah ngerti aku ora pengin ngerti. Ngerti wae ora pengin apa meneh ngomongke memeng. Emane-man lambiku. Ngomong ngene iki wae dadi ganjaran sih. Minimal ngene iki dadi ganjaran. Ngomong ngene iki sing cetha ngemot ngonceki Quran jedule dadi sebuah pitutur. Lah ya wis dadi ganjaran wis. Nek ngene iki le ngomong ning jaba kono ya ora mung ganjaran tok. Weh, liyane barang oleh. Ngopo kok ting tebu iki? Ngomong ning jaba kono wae tenan. Bengi iki nang Bira kono ngisi muludan. Bira iki mlumpat kali saka Pundong Ngidul mlumpat toh ngulon toh ngidul. Ngono kan. Jenenge Bira. Dul kulone nggone Pak Narya kuwi. Ngulon toh ngidul. Wes oleh sak jam isih kurang. Le pesene suwe ming dilit lho muni ngono kuwi waduh. Atap. Le pesen suwe jeming dilit meleh. Tambahi 15 menit mesake. Tambahi 15 menit. Pesene suwe terus rampung pamit. Pokoke kula terusan lah wengi niki wong dadak njaluk tambahan aku. Dadi wengi. Aku ya omong ngene dadi wengi ya. Matur suwun tenan jan iki warga pokoke puas matur nuwun. Panitiane cah nom-nom muni ngono kuwi. Nggih, pokoke sami-sami mugi-mugi dadi manfaat. Niki namung nggih jajan rada kon bensin. Le omong kuwi. Dadi dobel ya nggo jajan ya nggo tuku bensin. Wah nggih matur nuwun aku ya ngono. Wakule teko nggo mobil lho ya. Mula nggo jajan karo nggo tuku bensin. Lah nek nggo tuku bensin ya nek mobilmu bensin akeh. Sak merem-merem iki 150 to nggo ngisi bensin. Nuwun terus langsung ngetiging mulih mandeg angkringan. Lah muni nggo jajan, lah orang gatekke. Kula iki mung netepi amanate sing ngomongi kuwi muni nggo jajan karo nggo bensin. Mula terus mandeg angkringan jajan. Teratap lah mung jajan cetha tak hitung-hitung iki ketoke mengkur entek 11.500 tak 12 mawon sing 500 rasa jujul lah. Nggih jaran duwe. Kon jiwa amplope kuwi lho kok kandel iki aku. Ayo turah basan tak hitung iki ya 1000 di lumayan. Lumayan ya lah iki rada gathuk iki. Lambangane ngomongke pribadine kok ngene iki wegah. Wis dosa ora oleh apa-apa. Lah iki to wis dosa ora oleh apa-apa. Lah kok jenengan iki seneng iki lho. Ngomongke pribadine wong kok seneng, wong cetha dosa ora oleh apa-apa. Bahkan iku nek klaimnya itu ngrasani walah ngeri walayah tabadukum ba'don. Ayuhibbu ataku ahadukum ayakula lahma akhihi maita. Qur'ane iki malah ngono kuwi. Aja pisan-pisan sebagian kowe ngrasani ning sebagian liyane. Ya aja seneng ngrasani. Po seneng po nek ngantek kowe iki mangan daging batang
daging tur batang saka daginge sedulur-sedulurmu. Wis mangan daging wong tur posisine batang. Lagi udu wong nek batang ki wegah. Apa meneh iki daging wong. Artine riba ngrasani itu jan gambarane sak elek-eleke tingkah. Wong mangan kowe mangan daging wong tur posisine daging wis dadi batang. Orang gilane ambok mangan anu. Sop buntut. Malah seger kae. Jenengan kok le senengane hobi neliti-neliti wong terus engko ngrasani, neliti-neliti wong terus engko ngomongke. Kula jan memeng tenan ngono wis. Latih walaupun sok kepleset-kepleset ning jelas punya program untuk tidak seperti itu. Nek nggon ora sempurna jelas menungso ning program iki ora ngono kuwi. Ngerti nek kuwi iki elek karo dosa gedhe ya ora. Kula seneng ngomongke ngene iki lahir batin dunia akhirat kecekel. Seneng aku ngene iki. Ngungak kalender engko bengi ya ning anu Bale Desa Donoharjo ya. Wah. Omong kene apik ya ternyata ana regane. Wah mongko Donoharjo itu monjali kae ngaluwur terus. Kae monjali ngaluwur terus. Kowe waton ngalor, engko pasar Jondani ngalor, ngulon titik ngalor terus ana prapatan, ana SMA, pokoke alore SMA nggon lapangan kae. Ulur kono. Nek kamangka ya biasane nek wong adoh kok nimbali ki rada paham. Padahal nek di logika wong adoh ki ra ngerti yo, kok malah paham. Kuwi piye nek di logika? Sing cerak ngerti kok mah ra paham. Jan ora cetha tenan. Wong paham kok iso ora paham kuwi lho gumun iki. Mula saiki sayuh wis kowe ngamal apa sing dadi antepmu, kita tak ngamal apa sing dadi antepe kita. Sing jelas kita punya panduan wujude Quran hadis. Kuwi dadi panduan sing paling bener wis. Masing-masing do nglakonana apa sing kira-kira kuwi tok anggap bener, tok anggap ana manfaat faedah wis. Kepenak karuan dipok ngene wis wegah Kanjeng Nabi ngandani wis wegah kok yo ngene iki. Iki Kanjeng Nabi we ya megah memeng lho. Iki karena ya kandan-kandanane sok angel. Wiwe Kanjeng Nabi, dadi kiai-kiai kadang sok ngrasa wegah ki ya lumrah. Ya lumrah kok ya ndelok jamang ae ya megahi kok ya wong. Kiai-kiai kae lho. Nah iki kan udu kiai ngaji bareng. Dadi ra ana wegah-wegahan nek iki wong niate ngaji bareng. Nyinau Quran bareng-bareng, engko nek wis rada ngerti ya terus ngamalke bareng-bareng nek iki ayo sing saka jenengan ngantek sing maca wae ya ora ngamal nek iki padha-padhane urung ming bareng-bareng ngaji engko nek paham ayo dilakoni ngono kok ya. Dadi rada kepenak nek niki wis ora ana. Ning kiai-kiai sing doan kuwi ya sok ngrasa wegah. Kaya Kanjeng Nabi ini diomongi kok angel to, wis dipok. Kowe nglakonana apa sing mbok antepi, kita tak nglakoni apa sing diantepi. Wan taziru lan padha ngentenana sapa sira kabeh mak ing barang yang itu kang wis njanjekke kum ing sira kabeh sapa asaitanu syaiton bihi kelawan ma. Bayane minal utawa minal khudlani utawa minal khudlani saking kehinaan. Ina utawi ingsun utawa kita
iku muntaziruna wong sing padha ngenteni maing barang wangadakan janjina ing kita sapa Ar-Rahmanu zat sing maha Rahman rupane min anwangil ghufrani saking werna-wernane pangapuran wal ihsani lan werna-wernane kebagusan karena sing tok nut ki setan lah ya kowe ngentenono apa sing dijanjeke setan wong nyatane sing mbok lakoni iki wutuh metu saka syariat sing mbok lakoni malah wutuh apa sing dadi tipu dayane setan mula entenono sapa sing dijanjeke setan ning awakmu apa sesuk angger mati rak krasa sakniki dosa karepe dhewe ora sesuai karo syariat saka omongane ora sesuai saka golek rejeki ngawur-ngawuran srawunge ngawur golek rejekine ngawur engko pemburine cak-cakane bondo ya ngawur meneh ngawur lho cak-cakan bondo jam tangan kok 3 miliar malah 11 miliar usah ngawur-ngawur wong lha yo kono mungkin men diditku dhewe lah ya iki pitutur ora arep ngeleke sak karepmu ning nek dibalekke syariate agama kuwi jenenge nek cara Qur'ane kae mubadzirke barang utawa leluwian Qur'ane jelas urip sing uripe do leluwian ngawur itu mungkin ijole kehinaan iki ya cetok. Pipite ngayal sakarepku dhewe lah ya monggo. Nglakonana apa sing mbok lakoni kok ya. Iki nek nggon bondo nyatane ya do ngawur-ngawuran tenan. Ngantek lemah omah ki ngendi-endi do duwe. Nek nggon bondo, nek nggon awak ya ngawur. Wong nyatane awak sehat ngono wis ora peduli karo dawuhe Gusti Allah. Jan ora peduli, kurgo seneng-seneng. Plesir ngono wae angger selo kae leng zunani. Plesir ngono kuwi. Gawake dhewe mentoke hutan pinus. Sing ra ana wong dodol kuwi lho. Ora ana wong dodol. Ngawur tenan wis awake nggo ngawur, bondone nggo ngawur, kamu kok nek dirasa-rasake kowe ndawak sehat saka Allah, kowe dititipi bondo nek ra Allah sapa? Mula kok nek Allah ngersake ludes seketika aja kaget, gering ra iso mari aja kaget. Aja kaget. Ujuk-ujuk mencuci darah barang ya aja kaget. Gusti Allah disepelekno. Aku ya tak ngenteni apa sing karo Allah wis dijanjekke wujude ngamal yang sesuai karo dawuh Allah ki nekake ganjaran. Aku tak ngenteni ganjarane Allah, pangapurane Allah, rahmate Allah. Akhirnya tembunge saiki ayo kowe aku wis penak wis iki wae arep ngopo muga-muga oleh hidayah oleh pitulungan iso istiqomah le tansah mlaku ana ing dalem syariate Gusti Allah. Bejo slamet dunya akhiratipun, kacekapan hajat lahir batinipun, kaparingan tuntunan ingkang hak ingkang bener ingkang ngepenakake ati lahir batin. Ila akhirihi wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.